Salam Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga saderengipun sesarengan mirengaken dhahapanipun Gusti, kita donga nyuwun berkah wonten ing ngarsanipun Gusti. Sumangga kita kanteni kanthi pandonga. Duh Gusti Yesus ing enjing menika kala sae marang rasa paduka ngaturaken panuwun syukur paduka berkahi kala sedaya. Mekaten kala sae badhe glebah pangandika paduka Gusti Allah piyambak ingkang paring kawruh saha kawicaksanan. Sepatus kasami maos kasami mirengaken lan kasami mangertosi kersa paduka lan saged nindakaken wonten ing pagesangan panjenengan. Kala nyuwun Roh Suci paduka ingkang nuntun anggen kala sami nyinau dawuh pangandika paduka. Kanthi asma Yesus Kristus kala sami donga. Amin. Dhahapanipun Gusti ing enjing menika kalebet saking Kitab Nabi Yesaya babipun 39 ayatipun 1 dumugi 8. Bapak Ibu ingkang kinasih, yen kula panjenengan pikatosaken nggih kula badhe mendhet satunggaling gambar inggih menika wontenipun wit lombok ngoten nggih. Ingkang setunggal menika benten kaliyan sanesipun. Kinten yen wit lombok menika dipun pandeng ingkang setunggal nggih mestinipun nggih betul masalah, mesinipun kula panjenengan mikir wit lombok niku dereng wayahe woh ngoten nggih. Dados wajar biasa. Nek cobi yen kita bandingaken wit lombok ingkang setunggal menika kaliyan wit ingkang sanesipun. Lho, ingkang sanesipun kok witipun menika gadhe woh ingkang kathah. Lah menika wonten satunggal lingkungan. Nggih wonten ingkang ngedalaken woh ingkang kathah, ning wonten ingkang mboten saged ngedalaken woh. Padahal wedal nanemipun sami. Cara perawatanipun sami. Nanging ingkang mboten saged woh kala wau, kula saged wastani bilih menika mboten migunakaken kesempatanipun urip ing satunggaling tanah ingkang subur menika kanthi sae. Lah, yen kita pikatosaken wedal-wedal sakmangke. Ya sakmangke menika peluang utawi kesempatan hidup ing satengahing wabah Covid-19 menika kangge kula secara pribadi menika anugerah ingkang luar biasa. Mekaten ugi tiyang ingkang beriman kedahipun nggih mandeng kesempatan gesang menika nggih kanthi mekaten. Kesempatan gesang ing donya menika satunggaling bukti bilih Gusti Allah menika saestu nunggil dumateng kula panjenengan minangka tiyang pitados. Gusti Allah menika saestu nrimati pagesan kula panjenengan minangka tiyang pitados. Ning kangge tiyang sanes walah yo urip bae wong nyen donya ora urip yo mati. Menika kangge tiyang ingkang mbok menawi kirang pitados dumateng Gusti Allah. Lah, sinau sedaya tiyang pitados menika nggadahi kesempatan gesang ing donya ingkang sami. Nanging mboten sedaya tiyang menika saged ngajeni utawi migunakaken kesempatan gesang ing donya ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah menika kanthi sae. Lah, monggo kita pikatosaken menapa ingkang lumampah wonten ing pagesanganipun Prabu Hizkia, raja ing Yehuda. Prabu Hizkia menika kaparingan tambahan umur gangsal welas taun. Nanging selami gangsal welas taun menika, Prabu Hizkia menika mboten saged migunakaken wekdalipun kanthi sae. Cobi yen kita pikatosaken nggih, Prabu Hizkia menika kaserat wonten ing kalih Raja 18 ayatipun 18 dumugi 12. Lan ugi wonten ing kalih Tawarik 29 dumugi 3 kalih. Ing Nabi Yesaya ugi nyerataken wonten ing Yesaya 36 dumugi 39. Ing mriku kula panjenengan badhe manggihi bilih Hizkia menika dipun paringi dening Gusti Allah kekuasaan ingkang kathah, kekayaan ingkang berlimpah. Lan ugi naminipun menika masyhur terkenal ing saantero jagat ing timur jauh ing wekdal rumiyin menika. Lah, yen kita pikatosaken ing mriki wonten utusan inggih menika utusan saking negeri Babil. Nalika Sang Prabu Merodah Baladan bin Baladan menika berkuasa wonten ing negeri Babil. Lah nalika utusan menika rawuh lan ing mriku mbeta serat ugi mbeta atur-atur dumateng Prabu Hizkia.
Ing mriku lan panjenengan saged mikatosaken bilih Prabu Hizkia menika ngetingalaken kesombonganipun. Lan ing mriku kula panjenengan saged migatosaken menapa to ingkang dasar kok Hizkia menika saged sombong. Nggih jelas bilih Hizkia menika nggadhahi nami ingkang masyhur, nami ingkang terkenal. Karena sampun gerah wis dipesthekaken dening Gusti mesti mati. Ning Gusti menika maringi satunggaling mujizat lumantar Nabi Yesaya bilih umuripun menika tambah gangsal welas taun. Lah kanthi mekaten ing mriku piyambakipun menika nggadhahi satunggaling kesombongan. Oh jenengku masyhur terkenal wis meh mati urip neh menika satunggaling berkah anugerah ilahi. Nggih. Menika disaken sarana kangge Prabu Hizkia menika sombong. Lan malih jeneng kula panjenengan migatosaken. Ing mriku utusan ingkang saking negeri Babel menika mbetos serat. Seratipun isinipun napa nggih mboten saged kaserat wonten ing kitab suci menika. Nanging ing mriku nalika kula panjenengan mbikak sejarah Babel menika salah tunggaling negari kerajaan ingkang tunduk wonten ing kerajaan Asyur. Lan ing mriku serat ingkang dipun beto mestinipun inggih menika serat kerjasama saking kerajaan Babel. Badhe kerjasama kalian kerajaan Yehuda supados Babel menika saged memberontak utawi melawan dumateng Asyur. Nah, ing mriku mestinipun nggih Prabu Hizkia nggih rumaos wah tenang. Mergi nami ingkang terkenal kala wau. Babel menika pitados dumateng Yehuda. Saged sareng-sareng bekerja sama lan mangke melawan dumateng Asyur. Awit Asyur ing rikala rumiyin ugi ing mriku sanate ngepung dumateng Yehuda. Lan Yehuda menika dipunwijengaken dening Gusti Allah. Nah, ing mriki Bapak Ibu ingkang kinasih. Pancen raos ingkang mekaten menika dipun raosaken dening Hizkia. Rumaos naminipun sampun terkenal dumugi Babel. Utusan saking Babel menika rawuh ngucapake selamat awit kesembuhan, kesarasan ingkang dipun tampeni. Lan malih ing mriku ugi utusan menika mbetos serat mbok menawi serat perjanjian ingkang kerjasama sareng-sareng supados saged ngawonaken dumateng Asyur. Menika Prabu Hizkia ngraosaken bombong bersukacita awit menapa ingkang sampun dipuntindakaken dening utusan-utusan saking Babel kala wau. Lan malih nggih. Nalika piyambakipun menika rumaos Sukarna, ing mriku kesombongan menika ugi dipun tingalaken malih. Ing mriku Hizkia gumunggung lan salajengipun menika ngetingalaken sedaya bondo donyanipun. Lan ugi gedhong-gedhong ingkang ing mriku kangge nyimpen senjata ingkang kangge perang. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih, yen menika kita pigatosaken. Janjane anggenipun ngetingalaken menika kanthi manah ingkang tulus napa wonten tujuan sanes to ngoten nggih. Nggih. Yen kita pigatosaken mesinipun nggih menika dipun dasari kanthi manah ingkang kepengin pamer. Nah, kados pundi? Sedaya gedhong ingkang kangge nyimpen bondo donya nggih. Sedaya gedhong ingkang kangge nyimpen gegaman kangge perang menika dipun ketingalaken sedaya dumateng utusan ingkang saking Babel. Lah napa menika nek mboten tiyang ingkang pamer? Lah napa tiyang menika nek mboten tiyang ingkang sombong menika lho gadahan kula. Menika lho gegaman senjata perang ingkang kula gadahi. Nah, ndelok mekaten badhe napa malih? Nah, menika ingkang badhe dipun ketingalaken dening Hizkia. Piyambakipun badhe pamer kanthi berkahipun Gusti Allah ingkang kaparingaken dumateng piyambakipun. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih, mestinipun menapa ingkang dipun pameraken dening Hizkia menika satunggaling babagan ingkang salah. Kaya menapa mekaten? Lah, jatosipun kekayaan, kekuatan, nggih, nama baik, nggih nama ingkang terkenal. Menika kan berkahipun Gusti. Menika kan peparingipun Gusti Allah.
Lah kedahipun nalika utusan saking Babel menika rawuh dumateng Hizkia ngucapake selamat maringi atur-atur. Nggih. Menika ingkang dipun ngendikaken kedahipun kan menika krana Gusti Allah. Mila kula saged nampi ingkang mekaten. Menika krana Gusti Allah. Mila kula menika nggadahi satunggaling bondo donya ingkang kathah, gedhong panyimpenan kangge senjata perang kan mesinipun mekaten. Mboten usah dipun ketinggalaken wontenipun bondo donya ingkang kathah, persenjataan ingkang kathah, mboten usah dipun ketinggalaken. Namung mekaten menika sampun ketinggalaken bilih saestu kamlianipun Gusti menika, kegiatanipun Gusti, patunganipun Gusti menika wonten ing pagesanganipun Hizkia. Nanging Hizkia mboten nindakaken mekaten, justru ing mriku Hizkia pengin wontenipun pakurmatan, wontenipun kamulyan kangge dirinipun pribadi. Kamulyan ingkang Gusti Allah dipun rebut kangge dirinipun Hizkia pribadi. Ing kitab Tawarik, ing kalih Tawarik kalau wau. Kita menika saged nguningani bilih nalika utusan saking Babel kalau wau rawuh dumateng Hizkia. Gusti Allah nilar dumateng Hizkia. Kangge napa to? Supados mangertosi isi manahipun Hizkia. Awit Gusti Allah sampun pirsa bilih ing salebetipun manahipun Hizkia menika wonten perasaan ingkang sombong, ada keangkuhan, ada kesombongan, gumunggung. Lan mesinipun krana gumunggungipun Hizkia menika ndadosaken keturunanipun ing salajengipun menika ngraosaken kasangsaran. Lah Bapak Ibu ingkang kinasih, dosa, kesombongan, gumunggung menika saged lumampah dumateng sinten kemawon. Sedaya tiyang menika saged dumawa krana dosa gumunggung, karena dosa kesombongan. Duka menika sugih, duka menika biasa-biasa mawon, ning saged ning wonten babagan ingkang saged kangge sarana gumunggung, tiyang menika saged dumawa wonten ing dosa gumunggung, dosa kesombongan. Nah Bapak Ibu, napa malih tiyang-tiyang ingkang dilimpahi berkat kalian Gusti kanthi luar biasa, ketenaran, kekayaan harta, nggih, kedudukan sosial ingkang inggil, menika dados sarana tiyang-tiyang menika saged memunculkan dosa kesombongan ing pagesanganipun. Nanging kedadipun imut, kekayaan, ketenaran menika sedaya kan peparingipun Gusti Allah. Kedahipun tiyang-tiyang ingkang nampi mekaten nggih saged ngucap syukur, saged ngemut-emut katresnan kesaenanipun Gusti. Lan malih yen wonten satunggaling babagan ingkang damel kula panjenengan menika dipun ajeni, dipun kurmati dening tiyang sanes, nggih mestenipun kula panjenengan boten saged ngoyok menika. Kita menika terdasaraken minangka tiyang pitados, menika peparingipun Gusti, menika kamuryanipun Gusti, menika berkahipun Gusti. Kula mboten saged napa-napa, kula menika mboten daya. Menika Gusti ingkang saged nindakaken mekaten. Dados kamulyan ingkang Gusti tepang Gusti. Lan kula panjenengan ingkang ing donya ingkang dipun agem menika nggih nampeni menapa ingkang sampun dados peparingipun Gusti. Lah, Bapak Ibu ingkang kinasih, monggo yen sak mangke kula panjenengan kaparingan bondo donya ingkang kathah, kula panjenengan ingkang kaparingan kepandaian, kapinteran, kewasisan, kula panjenengan ingkang menawi nalika nindakaken samukais pakaian menika saged berhasil, nggih, monggo kita menika ndasari menika peparingipun Gusti, anugrahipun Gusti. Kula mboten saged napa-napa, kula namung saged ngucap syukur awit berkahipun Gusti. Yen kula menika saged ngagi menika kangge nulungi tiyang sanes nggih menika krana kamiranipun Gusti. Lah yen pagesan kula panjenengan kadasaran kanthi mekaten, kula pitados nggih mestenipun berkah menika sangsaya kawuhake. Nanging biasanipun nek sampun kelimpahan, sampun kekathan kan ingkang muncul menika kesombongan-kesombongan, kemuliaan-kemuliaan diri pribadi menika badhe dipun gayuh. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kalih, ing mriki Hizkia menika namung mikiraken dumateng dirinipun sendiri utawi kasebat egois. Nggih. Nalika Hizkia sasampunipun mameraken sedaya ingkang dados
gadhanipun dumateng utusan saking Babel kala wau, ing mriku Gusti Allah ngutus dumateng Nabi Yesaya supados mawartosaken inggih menika pawartos paukuman. Nggih wonten ing ayat gangsal dumugi 7 ing mriku dipun sebataken bilih Hizkia menika nggadahi bondo donya, nggadahi gedhong panyimenan. Lan ing mriku sedayanipun menika badhe dipun bekta tumuju wonten ing Babel. Dipun bekta teges kula menika dados tawanan. Dipun bekta teges kula menika nggih ing mriku kekayaan menika boten dipun gadahi dening tiyang-tiyang Yehuda malih ning dados bareng jarahan kangge tiyang-tiyang wonten ing Babel. Lah Bapak Ibu ingkang kinasih, nalika menika dipun wartakaken dening Yesaya tumrap Hizkia, berita penghukuman, berita penawanan, berita perampasan harta milik menika dipun wartakaken dening Yesaya dumateng Hizkia. Menapa ingkang dipun ngendikaken dening Hizkia? Ing mriku dipun ngendikaken, saestu sae pangandikanipun Pangeran Yehuwa ingkang panjenengan pratelakaken menika. Nanging kang digalih anggere sajeki uripku kahanan rukun lan tentrem. Ing mriki mbok menawi yen kita pandeng secara positif pancen leres. Hizkia ngraosaken menika sae. Awit piyambakipun menika sampun bekerja sama kaliyan tiyang ing Babel. Lan samangke keturunanipun menika dados panggedhe wonten ing Babel menika satunggaling babagan ingkang sae. Lan malih ing mriku saged njalin kerjasama ingkang sae ing babagan alat perang, ing babagan bondo donya saged kabekta wonten ing Babel dados bangsa ingkang gedhe, pikiranipun sae. Napa malih ing mriku piyambakipun ugi ngraosaken sakmangke piyambakipun menika tasih ngraosaken katentreman, tasih ngraosaken kahanan ingkang rukun wonten ing bangsanipun. Piyambakipun sampun tasih ngucap syukur karena berkahipun Gusti Allah. Sinaosa piyambakipun ngraosaken kesalahan, ning kesalahan kala wau mboten beta paukuman dumateng dhirinipun. Dados teng mriku Hizkia tasih ngucap syukur. Nanging satunggaling babagan ingkang kedah kula panjenengan bekersaken bilih ing mriki Hizkia menika kadosipun boten mikiraken dumateng rakyat Yehuda salajengipun, dumateng keturunanipun ingkang badhe mimpin rakyat Yehuda ing salajengipun. Tah kadosipun Hizkia menika egois. Namung mikiraken dirinipun pribadi, sing penting aku aman, sing penting aku tentrem, sing penting ana rukun, ana damai, wis cukup. Dene turun-turunku mangke, rakyatku mangke terserah. Kadosipun mekaten ingkang dipun pikiraken dening Hizkia. Lah Bapak Ibu ingkang kinasih, mesinipun menika mboten babagan ingkang wajar. Yen tiyang sepuh menika saestu tresna dumateng turunipun, mesinipun tiyang sepuh menika badhe mikiraken kados pundi to masa depan turunipun, anak putunipun, mbok menawi putu menika katebian nggih, putranipun ngoten nggih. Kados pundi to karakter ingkang kedah dipun gadahi, pola hidup ingkang dipun gadahi, nomale penghidupan ingkang kedah dipun gadahi dening anak-anakipun. Tiyang sepuh ingkang normal mesti nggalihipun mekaten. Mila wonten usaha saking tiyang sepuh dipun sekolahaken, dipun didik kanthi pendidikan ingkang tinggi. Karakteripun dipun arahaken nggih supados karakter ingkang kuat, ngoten nggih. Karakter ingkang sae. Menawi secara karohanan menika dipun didik sejak dini, dijak sekolah minggu, ibadah teng keluarga. Nggih, menika dipun didik. Tujuanipun napa? Supados nalika mangke ageng minimal gesang saged pitu kaliyan kersanipun Gusti. Minimal gesang saged nyekapi kabetanipun piyambak krana keahlian, kepandhian, kecerdasan ingkang dipun tampi saking pawiyatan ingkang wonten. Ing mriku tiyang-tiyang para tiyang sepuh menika sampun nyawisaken babagan kesaenan kangge putranipun. Nah menika tiyang sepuh ingkang wajar. Nanging Hizkia kan mboten mekaten. Ha penting aku rukun, tentrem, aman. Gene turun-turunku mangke terserah ngoten nggih. Lah kula panjenengan minangka tiyang sepuh wonten ing satengahing brayat Kristen, mestinipun kula panjenengan menika nggadahi kewajiban kangge bimbing ngarahaken karakter anak wiwit alit mula tumuju tiyang-tiyang ingkang sak melajengipun mados tiyang
ingkang karenan wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Kula panjenengan minangka tiyang sepuh mboten kepareng egois namung mentingaken diri sendiri, nang monggo kita menika ngrancang masa depan ingkang sae kangge anak-anak. Lumantar pawiyatan, lumantar napa kemawon kita menika kedang ngrancang kesaenan kangge anak. Namun secara karohanen kita menika dan didik anak menika supados miturut kalih kersanipun Gusti. Nggih, didikan menika boten kono mangken ampun ageng boten ning wiwit alit mila. Nah, mestenipun menika ugi ingkang dipun tindakaken dening Majelis Induk Sumberjo. Bisa mangke nembe ngrancang kader-kader majelis wonten ing Induk Sumberjo menika. Lan menika mestenipun kangge ngrancang satunggaling kesaenan ing masa depan. Kelangsungan Induk Sumberjo menika dipun pimpin kalian kader-kader ingkang enggal. Mbok menawi wajah-wajah baru akan muncul. Lah menika tujuanipun kan mekaten supados mangke wonten keberlangsungan kegiatan, wonten keberlangsungan visi misi ingkang wonten ing Induk Sumberjo lan ugi pepandan. Nah monggo kita menika ampun egois, ampun mikiraken diri sendiri, nanging berusaha merancang dan memikirkan kebaikan bagi masa depan pewaris kerajaan Allah dari keturunan kita maupun dari gereja tempat di mana kita bersekutu. Bapak Ibu ingkang kinasih, panjang saking Hizkia kita saged nguningani adanya kesombongan, adanya egois. Lan menika dadosaken satunggaling titik awal kehancuran kerajaan ingkang dipun pimpin dening keturunan Hizkia. Kula panjenengan jelas saged nguningani Hizkia mboten ngajeni kesempatan gesang ingkang wonten. Mboten ngajeni sedaya berkah ingkang dipun paringaken dening Gusti. Malah piyambakipun menika budidaya inggih menika mundhut kamalan ingkang Gusti ning dipun nggih kangge dirinipun pribadi. Pungkasanipun ingkang wonten inggih menika Hizkia mbeta satunggaling kasangsaran kangge turunipun lan ugi kangge rakyat ingkang dipun pimpin dening para turunipun. Ya monggo ing wekdal ingkang mbok menawi mboten sae miturut pemikiran manungsa, Covid teng pundi-pundi daerah-daerah menika UGD-nipun menika katresianipun sampun inggil ngoten nggih. Mesenipun kula panjenengan saged ngraosaken berarti kesempatan hidup ingkang samangke menika luar biasa. Kedahipun kula panjenengan saged ngajeni kanthi saestu. Kedahipun kula panjenengan menika saged ngisi kesempatan hidup menika kanthi sae. Monggo tansah bersyukur awit karsanipun Gusti, awit anugrahipun Gusti. Lan monggo kita menika dadosaken kesaenan ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah tumrap kula panjenengan. Menika sarana kangge ndidik generasi-generasi salajengipun supados sangsaya kiyat, sangsaya terdidik, berkualitas baik secara ragawi maupun secara rohani. Lan mestenipun yen kanthi mekaten turun-turun kula panjenengan saged migunakaken kesempatan gesang ing donya menika kanthi sae. Ngetingalaken ngarsanipun Gusti Allah dumateng sesami. Ngetingalaken bilih pagesangan menika kedah ngucap syukur kanthi menapa ingkang wonten. Lan kanthi mekaten kula pitados bilih ing salajengipun kamulyan asmanipun Gusti menika ugi kangge Gusti piyambak. Lan Gusti Allah piyambak ugi sampun nyawisaken kamulyan kangge tiyang-tiyang ingkang saged mulyakaken asmanipun. Monggo kita sareng-sareng migunakaken kesempatan gesang ingkang wonten menika kanthi babagan-babagan ingkang wigati lan aji. Gusti ingkang berkahi. Amin. Kalau cekap anggen kala sami nyinau dawuh pangandika Paduka awit krana kawula abdi Paduka ing awinates nalika matur. Nanging kalau pitados bilih Roh Suci piyambak ingkang badhe tansah ngatak ingkang tansah nunggil ingkang mriku badhe tansah berkahi pagesangan kala sami supados kala sae menika saged gesang miturut kalih kersa Paduka. Kala sae menika saged gesang kanthi ngajeni kesempatan gesang ingkang Paduka paringaken. Lan mekaten kala sami minangka tiyang sepuh saged didik anak-anak kala sami miturut kalih kersa Paduka dasarana kangge lantaran kamulyan kersa Paduka. Kala nyuwun Rama Paduka ingkang berkahi
dumateng pason paduka ingkang wonten ing Sumberjo Gunung Kalan Gedhu. Gusti Allah piyambak ingkang mindhakaken kegiatan imanipun dumateng paduka. Gusti Allah piyambak ingkang nunggil saha berkahi supados ing mriku pagesanganipun menika tansah pikantuk kamulyan, pikantuk berkah, pikantuk kesehatan, kegiatan karukunan katentreman wonten ing pagesanganipun saben dinten. Mekaten kacaosaken pagesangan kala sami. Kala sapitados bilih paduka badhe nunggil pagesangan pasaman paduka ing satengahing wabah Covid ingkang wonten menika. Kala pitados bilih kawulujengan kararejan berkah-berkah saking swarga badhe tansah katampi. Kados Yesus Kristus kala sampun Tuhan. Amin. Sugeng sahabat Gusti berkah.